Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng Bawita dedenceng dencengan Koko Prabu lumen maring adhawuh Yayi mboten nginten babar pisan dereng ngantos tutuk kanggen kula nampi sabda Tama Maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Bapa Penemban Durna kasinggihan menika ngados Bapa Penemban Durna ingkang parang sowan wonten rawuh wonten Murut Jeng Ngamarta Yayi. Awon selepat lerestu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sakintenipun mbok menawi wonten bab inudya kabeh kaaturaken dhateng Paduka Yayi Prabu. Bapa Penemban sarawuh Paduka Bapa Penemban Durna katuran karagarjan tedhak Paduka wonten Murut Jeng Ngamarta Bapa Penemban. Asta Kuswala Sela Berdaba Suwaru Gembol Sumorante hawela Kula nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widada sowan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kepanengga kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk kersa Paduka anak Prabu ing Ngamarta Nger anak Prabu Puntadewa. Inggih Bapa Penemban, kula tampi karya bombong raos sing manah kula, mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Bapa Penemban Durna. Oh inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Bapa ing Sukalima wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika nggih. Anak Prabu Darmakusuma. Bapa Penemban katuran karagarjan rawuhipun. Oh, anak Prabu Ndarawati. Inggih, mekaten Bapa Penemban. Oh inggih, wilujeng. Niring sambikala. Panjenengan sampun dangu lenggah wonten ing mriki. Inggih sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh inggih syukur. Dipun sekecaken lenggahipun Bapa Penemban Durna. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura kersa Paduka anak Prabu Ndarawati. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Durna bapakku. Anak lanang Anindita bocah Mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara tak tampa kowe ngaturke bekti karo bapak ya, Nger. Yo. Pangestune bapak tampanana ya, Li, ya Nang, ya, Nger. Tak tampa dadiake jimat Durna bapakku. Ya ming sakjanjane aku rada ora seneng karo kowe. Sebab apa? Kowe kuwi ora sembodo nalika kowe suwita karo Begawan Durna dik jaman kowe enom biyen. Pendak dina kowe mesti tekan Sukalima. Kowe njaluk ngelmu guna kasantikan, kawijayan, ngelmu kasampurnan, tosing balung mleting kulit, sastra ceca paripurning wangsit, sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu, kabeh tak sok glogok kaya banyu menyang kowe. Ning bareng kowe kuwi wis entuk ngelmu pirang-pirang, kowe saiki wis ngukup ngelmu ning Begawan Durna, kowe tilik bapakmu wae ora. Kowe nginguk karo Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi trep lan pantes minangka jejering siswa. Durna bapakku. Piye, Nger? Saiki beda karo biyen. Biyen durung akeh kewajiban kasatriyan sing tak tindake. Ning saiki aku wis dadi satriyaning praja. Aku dadi satriya negara Ngamarta. Mula kewajibanku akeh. Sing gedhe pangapuramu durung bisa sowan menyang Sukalima, Durna bapakku. Arep kaya ngono ora ana wektu sithik-sithik. Dinggo nginguk bapakne tanggawa guletah, gula teh. Gula teh. Gula teh. Gula teh. Kuwi tandha bekti karo wong tuwa. Iya. Aku masuk angin barang ora tok tileki. Wah, apa bar loro? Opnema. Apa jenenge kuwi? Wegah aku kon ngarani.
Kowe ya ora tilik ning ora apa-apa, ora apa-apa. Waton aku krungu karo anakku Werkudara pendak-pendak padha ngandhake Werkudara. Kawula Sukalima cantrik-cantrik Sukalima do ngandhake Werkudara ing bab kasatriyanmu, ing bab budi luhurmu. Guru kaya Begawan Durna ki wis seneng kok Werkudara, wis seneng. Tegese kowe bisa ngangkat barang derajating wong tuwa. Padha ngandhakake Werkudara kok iso dadi kaya ngono kae mbiyen siswane sapa? Siswaning Begawan Durna. Saora-orane jenengku melu terangkat. Iya. Aku matur nuwun ya Kulup. Iya. Prayoga nonggon mulungku. Sapa sing nderekke? Ijen. Wah, dengaren ora nggawa Kurawa. Kurawa ki gedhabyah kok kean cacah. Ngrebda tanpa guna. Lunga sithik wele jajan sak nggon-nggon. Ngokeh-okehi pengeluaran. Iya. Prayoga nonggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga. Brata Bima, Bratasena. Bratasena. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa cah bagus. Pangestune Bapak Tampanana ya, Ngger. Kula pundi nggo jimat paripendhayanana ing kasantosan. Syukur. Sembatra piye? Nggih wilujeng tansah nampi yuwananing Gusti. Syukur. Sri Kandi. Sedaya manggih wilujeng. Larasati manuhara. Inggih. Sedaya ugi manggih kewarasan. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Syukur. Tresnanana. Jer kuwi bojomu sing jeneng garwa ki sigarane nyawa. Inggih ngestaken dawuh. Durung ana sing jelek. Dereng. Tresnanana ya. Janaka ngestaken dawuh Bapa Penemban Tuna. Bapa Penemban kula bekti kula kunjuk, Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Kembar nek kula sedewa tak tampa pangestune wong tuamu Campanana ya kembar. Kula pundi nggo jimat? Iya kula pundi nggo jimat? Cira Lupatmonem. Wis do mbagekke kabeh. Kok kayane ana panitia siji sing ora mbagekke karo aku. Setyaki wonten timbalan. Mbaya mbagekke to Dimas mangke wonten Jawi babar pisan. Apa-apa ora apa-apa. Sing tatak tangguh tanggon. Aja nganti wedi karo swara. Nek wedi karo swara ora bakal iso ketekan apa dadi penjangkaku. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka sajak sumengka menapa saking kersanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima menika tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa jer. Menika nggih anak-anak kula sedayanipun. Menika nggih anak-anak kula siswa sedayanipun. Mila sampun satrepipun menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh supados tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa. Syukur. Dene sasamunipun ingkang Bapa sowan madyaning Datulaya, anak-anak kula para Pandhawa manggiya widodana niskala, mboten manggal setunggal menapa. Menika ndadosaken suka marwata suta manahipun ing Bapa ing Sukalima, Nger. Sedaya awit saking pangestu paduka Bapa Penemban Durna. Oh inggih. Dene salajengipun menika ngaten. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Kaka Prabu kasinggihan. Wigatosipun menapa Bapa Penemban? Mugi andados ing kawuningan sawetawis kula badhe cariyos. Bila sampun wonten tigang candra langkung sekedhik negaring Astina menika kados nampi welaking Jawata. Tegesipun negaring Astina menika kadhe nampa pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Ngaten. Sedaya tetukulan sami alum anggagangaking mboten saged dipun ginakaken satemah negaring Astina menika kekirangan sandang boga. Satemah para kawula sami anandang rudatin. Inggih Bapa Penemban. Nalika semanten ingkang Raka anak Prabu Duryudana menika masrahaken bab negari menika dhateng Bapa ing Sukalima. Tumunten nalika semanten kula lajeng manjing wonten ing pasemeden suci. Tegesipun wonten ing papan panembah. Kula nglampahi tapa prihatos wonten madaning papan panembah menika kala wau. Nalika semanten menawi boten klentu wancinipun Anggara Kasih. Selasa kliwon. Inggih. Mboten Sukra Kasih. Mboten. Mboten Jumat Kliwon wonten acara piyambak. Selasa kliwon, Ken. Inggih.
Selasa kliwon menika kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Wonten sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Mekaten. Jawata menika kala wau nambah dirgantara. Bapa Durna kraos. Anginipun semilir ngidit. Mangka mawa hawa asrep genah menika Jawata. Lajeng ngendika ngaten menika. Ong ilahing. Mastunama sidam sekaring bawana. Kulup Begawan Durna. Ulun dewa ingkang Ijawantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngaten menika cetha wonten ing Karna, cetha wonten ing Karna. Menika mboten radio. Nanging panci menika sasmitaning dewa. Ulun ngerti apa kang dadi karep kita, Kumbayana? Apa ta sababe jeneng kita nglakoni tarak brata semedi maladi hening? Lan dadya kawruhanamu Kumbayana, nggon kita semedi iki gawe gara-gara ning kayangan. Tumuli Sang Hyang Jatimurti nuding kelawan panjenengan ulun tumedhak ning Madyapada supaya paring sasmita marang jeneng kita. Oh ngilahing ngaten menika. Durna ana srana syarat srana reruba pepanggil dadi sarana waluning Praja Ngastina supaya bisa waluya nirmala temajati jati satemah mulya. Ngastina kudu ora ketang mung telung kedheping paningal. Kelenggan ya kuwi wujuding pusaka kang aran Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mekaten Bapa. Anu nggih. Lajeng tumuli sasampunipun paring dawuh mekaten menika dewa kala wau wangsul. Bapa Durna ngertos. Ngertos sajake dewa wau nyundul seng. Ulun kundur makayangan leper glondheng ngoten menika. Inggih. Lajeng tumuli kula juga anggenipun semedi. Tumunten ingkang Bapa Mujatul saripun anak Prabu Duryudana bilih syarat srana negari Ngastina menika saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menika menawi tinumbalan utawi dipun tenggani wujuding Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nah, tumuli anak Prabu Ngastina utusan kaliyan Bapa ing Sukalima, Bapa Durna gandeng panjenengan menika gurunipun para Pandhawa, tartemtu Pandhawa boten badhe awel maringaken Pustaka Jamus menika dhateng jengandika Bapa ing Sukalima. Tanpa taliwara ingkang Bapa lajeng tumuju dhateng negari Ngamarta ing wigati namung badhe munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Puntadewa babakan menapa ingkang lampah wonten negari Ngastina. Mila menika nggih ingkang samangke sawanipun ing Bapa menika wonten Sukalilaning penggalih paduka anak Prabu ing Ngamarta wonten paring ngambil wujuding Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mboten ketang namung sekedhap kemawon badhe kula dadosaken srana inggih menika anambak pagebluk ing tumanduk wonten negari ing Ngastina. Kula nyuwun tulung nggih mesakaken dhateng para kawula negari Ngastina. Sedaya sami nungsang puyang gudel bingung, larang sandang, larang boga. Menawi panjenengan prisa dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika, oh, memelas nggih, memelas. Wonten negari Ngastina menika sumebar gambar-gambar ingkang sanget damel memelas. Sedaya para kawula blasah pejah kados babatan pacing dipun sebar kawula ingkang setunggal wonten kawula sanesipun. Menika lho nggih, menapa boten mesakaken? Kathah kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Oh, kathah sanget tangisipun para bocah-bocah ingkang sami lola awit tiyang sepuhipun sami wejah. Kathah sanget tangisipun para waranda ingkang dipun tilar dhateng guru lakinipun awit wejah krana pagebluk menika kala wau. Inggih. Mila ingkang saking menika nggih kula nyuwun ngapunten mbok inggih Sukalaning penggalih paduka anak Prabu. Paring ana ngampil sekedhap kemawon. Menawi mangke sampun paripurna tumuli Pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe kula konduraken dhateng paduka anak Prabu ing Ngamarta. Werkudara piye? Ora bakal menehi penemu. Sebabe apa Dimas ngelingi kahanan Ngamarta lagi kaya ngene. Mula petungen dhewe mbarep kakangku amrih becike. Aja nganti kleru. Wah, kawula Ngamarta ya mbutuhake katentreman, mbutuhake baline swasana kerukunan. Petungen dhewe. Iya Yayi, mengko pun Kakang bakal mitung Arjuna piye? Mboten nami arep buru-buru gedhag. Nanging menapa dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara menika kepara saestu. Kedahipun dipun limbang-limbang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati, kula wonten paring adhawuh Yayi. Namung paduka Surya pepajaring manah para Pandhawa. Dene mekaten ingkang kelampah. Dereng kemawon Pandhawa ambudi sarana supados waluyanipun Praja Ngamarta dumadakan Bapa Durna rawuh ngendikaaken yen to Ngastina ugi ketaman pegebluk mongko menawi dipun tonton
utawi kapriksanan sarana paningal batos Pandhawa nadyan mapan wonten negari Ngamarta nanging ugi tansah ngulataken dhateng kawontenan negari Ngastina Kaka Prabu jagat waisane ngabotara wayaptara jagat. Yayi, kula nyuwun pangapunten, kula nuwun sewu lho. Mboten ateges kula menika ngaja-aja dhateng Paduka Yayi Prabu namung leres kandikanipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara bilih sedaya kedah kapetang. Sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun ngemuti bilih Paduka Yayi Prabu menika dados nalindra wonten negari Ngamarta. Sedaya para kawula negari Ngamarta menika sami ngajeng-ajeng dhateng rumaganging karya Paduka Yayi Prabu supados saged anambak tuwin damel tentreming negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Menawi ngantos pustaka Jamus Klimasada menika dipun paringaken dhateng Bapa Begawan Durna, mongko nyatanipun kawula Ngamarta menika betahaken menapa mboten sami ngraosi dhateng Paduka Yayi Prabu. Langkung-langkung doh nyono cerak nyono sami mestani para kawula Ratu Ngamarta kekawulane padha kedengap-dengap uripe lah kok malah bantu karo wong kono-kono apa ora luwih becik negarane dhewe didandani mengko yen wis negara kene katon tentrem lagi sayuk rukun tetunggalan bantu marang negara liya menika kula kinten langkung prayogi Kaka Prabu kasinggihan Bapa Penemban wonten dawuh nggih mugi andadosna ing kawuningan bilih estunipun negari Ngamarta menika ginendeng nandang kesisahan. Loh, wonten menapa? Ngamarta ugi nandang lelampahan ingkang adamel tintrim raos ing manah kula. Sababipun menapa? Bapa Penemban kathahipun para kawula ing kepengin negari Ngamarta menika risak satemah anyebar kabar supados sak mangke nglempakaken para tetiyang ingkang satemah boten saged ngulir budi tuwin ngasah kadewasan gampang dipun bebujuk supados sak mangke damel ruhara wonten praja Ngamarta sak mangke sampun kelampahan langkung-langkung kathahipun para bencana donya ingkang kanthi kasengaja lan boten menika ugi andadosaken sisaing para kawula malah negari Ngamarta ing Brangwitan ingkang sakawit dados regejegan satemah ndadosaken wontenipun kurban menika ugi dados penggalianipun ingkang rai putra ing Ngamarta. Mila kula nuwun sewu Penemban menawi Paduka paring dawuh ing mekaten kula nuwun sewu ingkang putra dereng saged munjuk atur. Gandhek bleguduk selalu gembol sumarante hawala. Nuwun sewu lho nggih. Menawi ngaten menika tegesipun menika mboten taman pegeblok utawi ketaman ruhara. Menika babar pisan mboten. Namung kula nuwun sewu, menawi ngantos wonten lampahan mekaten menika estunipun mboten tanggap tuwin mboten saged adamel tentreming para kawula, para nayaka, para punggawa, para asta-asta panjenengan utawi priyantun-priyantun ing lenggah wonten ing sakiwa panjenengan menika saestu mboten saged damel tentreming negari. Ketitik kathahing para kawula ingkang damel ruhara tuwin para kawula ingkang sedaya menika kala mboten pitados kaliyan peperintahan Paduka Anak Prabu ing Ngamarta menika sejatosipun mboten kok lepatipun jagat menika mboten namung menika dipun damel dening para titah menika ateges para satriya tamtama bintara ingkang sami ngreksa dhateng sangganing para kawula menika mboten jegos damel tentreming para kawula negari Ngamarta. Mila mboten aneh menawi negari Ngamarta menika tumunten gegeran kados mekaten menika. Bapa Penemban kula pitados kalian para nayaka namung gegeran menika kala wau dipun tuwuhaken saking piranganipun para kawula ingkang kepengin uwal saking negari Ngamarta satemah damel ruhara damel perkawis ingkang anggeret dhateng gesangipun para kawula Bapa Penemban ingkang ngendika sinten kados mekaten menika nuwun sewu lho nggih menawi babakan mekaten menika estunipun boten betahaken pustaka Jamus Klimasada. Mila pustaka Jamus Klimasada menika badhe kula suwun wonten negari Ngastina. Wondene ruhara ingkang dumados wonten negari Ngamarta menika cekap dipun rampungi dening para nayaka, para satriya, para tamtama bintara punggawa Paduka Anak Prabu ing Ngastina ing Ngamarta nggih. Inggih Bapa Penemban. Namung kula nuwun sewu. Kaka Prabu Ndarawati sampun paring dawuh bilih pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada menika mboten kenging kesah rumiyin saking negari Ngamarta. Menika dawuhipun Kaka Prabu Ndarawati. Monggo Kaka Prabu Ndarawati menika pujangganipun negari Ngamarta. Lha nuwun sewu lho, ingkang dados nalendra wonten negari Ngamarta menika sinten? Kula Bapa Penemban ingkang putrapun Puntadewa. Panjenengan menika nggadahi kewajiban, nggadahi purba wasesa. Nuwun sewu.
Nalendra menika sampun gampang nampi aturipun tiyang. Nalendra menika kedah saged mutusaken perkawis wiji-wiji menika medal saking penggalipun Nalendra menika kala wau. Nek Nalendra menika gampang nampi aturipun tiyang sanes, wah tegesipun negari Ngamarta menika ingkang merintah menika mboten Prabu Puntadewa, ning Prabu Kresna. Lho, apa member ing atase Prabu Kresna ki wong kono-kono, ing atase Prabu Kresna ki wong liyan kebrayan, negarane Ndarawati kok melu ngatur pemerintah negara Ngamarta. Kok anak Prabu Puntadewa ya manut diatur karo anak Prabu Ndarawati ki nuwun sewu. Samenika kula badhe nyuwun pirsa. Lajeng pemenangipun Nalendra Ngamarta menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa? Inggih. Panjenengan menika nggadhahi pemenang wonten tetembungan Nalendra menika benten kaliyan para kawula. Ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Nek kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate. Tegese antaraning kawula karo ratu menika beda. Amis baji ning negara menika wonten astanipun Nalendra Prabu Puntadewa. Kendho kencenging pernatan negara menika wonten asta paduka anak Prabu Puntadewa. Panjenengan kedah nggadhahi pemanggih piyambak. Panjenengan kedah netepaken pemanggih piyambak. Aja kok sithik-sithik takon Kresna, aja kok sithik-sithik takon Ratu Ndarawati. Lho, nuwun sewu, statuse Ratu Ndarawati ten negara Ngamarta napa kula tak takon? Kula tak takon. Umume rak ming dayoh to. Ya sedulur-sedulur. Nek sedulur ki ora wenang nyampuri perkara ning negara Ngamarta, ngoten. Abang biru ning kanan negara Ngamarta niku wonten astanipun anak Prabu Puntadewa, mboten wonten astanipun Nalendra Ndarawati. Anek carane kaya ngoten niku teneh padha karo Ngamarta menika sing dikuwasa Ratu Ndarawati, Ndarawati sing dikuwasa Prabu Kresna. Oh, ratusan negara kok nguasani negara loro niku nuwun sewu. Cara pundi kula tak takon? Kedahipun panjenengan gadahi pemanggih piyambak, gadahi pemanggih piyambak. Aja manut karo wong kono-kono. Aja dumeh panjenengan niku pujangga, dumeh panjenengan menika pengayomanipun para Pandhawa. Terus apa sing digendikake dinut? Kula menika ya pujangganing negara Ngastina. Ning kula niku saben atur kula mboten nate dinut dening Prabu Duryudana. Kula ya ora lara ati. Wong sing jeneng penemu, sing jeneng usul menika dipun keparengaken lan pikantuk kamardikan. Ning ora kudu usul lan penemu menika diagem, menika mboten. Kalau mangsa usul menika dipun sebrataken mboten diagem iki mboten dados menapa. Lah kok pendak-pendak Ratu Ndarawati usul, pendak-pendak Ratu Ndarawati usul diagem. Terus penemune Pandhawa niku napa kula tak takon? Terus Pandhawa urip teng negara Ngamarta niku kewajibane napa kula tak takon? Lah ora napa-napa, ming pong-pong bolong. Uripe Pandhawa gumantung karo Ratu Ndarawati. Nuwun sewu Penemban. Sareng kathah-kathah ngendikanipun Penemban Durna sajaipun manahipun Sencaki sampun boten kiyat. Kula boten kiyat menawi jengandika Bapak Penemban nyamah dhateng asmanipun Nalendra Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Ndarawati aku sing ora trima. Aku ora nrimake dene ratu Gustiku diorek-orek pasuryane karo Pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Sencaki, kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbukak pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Nata Ndarawati ora kok karo kowe. Kowe ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo semingkir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndarawati. Kowe iki mung nayaka. Aku pujangganing Ratu Nata Ndarawati iki Nalendra. Iki para her-her, iki para minulya. Kowe ora usah sambung rembug ana ing parapatan agung negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh Kang Mas. Ayo semingkir. Ngerti ora iki sapa? Durna. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Durna. Begawan Durna karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Sencaki iki. Iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang Pertapan Sukalima. Lan kowe tak kandhani Sencaki, Werkudara kuwi nalika metu saka Sukalima kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Ditumpang loro. Arep 7,5, arep 5,7 aku ora urusan. Sing bagus sapa sing paling nyamah asmaning Koko Prabu Ndarawati aku ora trima. Setyaki wonten timbalan. Wis to, sing sabar mboten saged. Lho.
Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek karo panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngino karo Ratu Ndrawati, Sencaki ora trima. Yen kowe ora trima, ora mungsuh karo Durna, ning mungsuhe karo Werkudara. Werkudara cacah papat Lorawati. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kowe carane kaya ngono. Kowe Werkudara siji wis rantek kok njaluk papat. Aku siji wis ora rantek kok njaluk loro lho. Ah, Sencaki aja kewanen iki Werkudara iki nek nganti kowe wani karo aku. Werkudara mbelani karo aku. Kowe ora melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampeyan aja nyamah karo asmaning Kanjeng Prabu Ndrawati. Perkara aku arep nyamah kuwi sakarepku. Jar nyatane para Pandhawa ki pancen wong goblok, Pandhawa ki pancen wong dungu, Pandhawa ki pancen wong bento. Ing atase aku njaluk pustaka Jamus Lima Sata tak-taran karo Ratu Ndrawati ki janjane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sata, apa Ratu Ndrawati sing duweni pustaka Jamus Lima Sata? Aku tak takon. Meng arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono iki lho sing marai mangkel. Mangkel kena ning rasah ngunek-unekke karo Ratu Ndrawati. Arep tak unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi purbawasesaku. Kowe ora melu-melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, ning mburiku ki anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya Werkudara ya. Ya. Nek aku diantem Sencaki kowe piye? Wah, ora trima, bocahe tak jotosi. Rungokno. Sekat mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajar karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Gake aku jotosana. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangendhamu, kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke. Didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Werkudara mungsuh Kresna menang sapa? wah, Ayo dunke. wani jotos guruku. Banting modar. Kowe mbanting Setyaki apa kira-kira Werkudara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki, Wonten dawuh. sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben. Cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan. Kae iki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos nalika pendhita. Lah kok tok jotos? Ya men, Sik aku tak takon, tok jotos ki dasare apa? sengit. Sengit kok dijotos? Ya men. Wah, caidan. Werkudara. Iki adikku lho. Kowe kok jotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara kula ras iki. Sakit ora, Bu. Sakit. Piye rasane? Piye Setyaki rasane? Ding klebyur. Ngombe obat. Waduh. Kinten menawi dipun ewangi jebul. Mboten dipun ewangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistakaken dawuh. Ya arep kowe tresna karo pun Kakang nek sesuk ngrentenono dawuhing Nata Ndrawati. Niki nistakaken dawuh. Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kae ngono kae wis biasane. Nek kagol kogelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja tok jotos iki ning pasewakan, kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh, Inggih. Setyaki, Durna kok lambene elek kuwi jotosono. Upama aku omong ngono kuwi tok jotosi ora apa-apa. Sendika nistakaken dawuh. Iki sing marai. Kok sik to ngopo? Wah. Ketoke ngelekke nek wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngethek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Werkudara dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trima nek nganti Setyaki ngajar Durna. Aku belani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh. Kok seru banget. Telapakanku nganti lara lho. Wah, Sencaki mak brubut. Ngoyak Durna.
Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu, wonten dawuh. Panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora? Upama lho, ning Setyaki ki rak penampane mesti kleru. Lah sing lupa dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah. Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae. Iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Setyaki upama aku ngendika Setyaki Durna ajaren kuwi lagi mbok ajar ning upama. Krungu ora kowe? Wah. Ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ora weruh Setyaki nyenggol Durna idak ndase. Kok malah mekaten lampanipun ketingalipun malah Koko Prabu sengaja badamel geger negari ing Ngamarta mboten Yayi namung gandeng lampan sampun kelampah kados mekaten badhe dipun menapakaken malih malah paduka tansah hanjantara dhateng manahipun kadang kula pun Werkudara satema Werkudara nilar pasewakan nututi dhateng pun Dimas Setyaki malah samangke Narya Pratandha kersanipun Penemban Durna menika menapa negaring Astina menika ketaman pegebluk saestu namung menapa Bapak Durna menika namung badhe miprili kekiyatanipun para Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus yang Jimat Klimasada Penemban Durna sampun mangertos kawontenan negaring Ngamarta ingkang nembe ketaman ruhara kados mekaten tumuli piyambakipun bebutek toya wening negaring Ngamarta sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus yang Jimat Klimasada menawi Pandhawa kecalan pustaka Jamus Klimasada Pandhawa boten badhe gadah kekiyatan mila menawi saya ageng ruhara ingkang tumanduk wonten negaring Ngamarta mongko Pandhawa boten dadah kekiyatan tan wandhe badhe gampil rubuh menawi Ngamarta rubuh tiang-tiang Astina sami keplok sami remen manahipun krana kelakon penjangkanipun Koko Prabu kaleresan sabda pangandika paduka. Nanging sakmangke lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Werkudara kaliyan Dimas Setyaki. Menika tanggal jawab kula. Menawi ngantos dados peperangan antawisipun Werkudara kaliyan Setyaki, menika tanggal jawab kula. Menawi Dimas Setyaki menika mangke ngantos kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing peperangan sampun ngantos ngentengaken kadang kula ing garba ruji lho Yayi. Nadyan wujudipun kados mekaten ing garengkan tenan menawi Setyaki kawon kan Werkudara. Koko Prabu kasinggihan mekaten giri lusi jalma tan kena kinira. Jaran miturut kula tiyang leres menika tertentu dipun ayomi dhateng panguwasaning Gusti. Monggo Werkudara mbelani tiyang ingkang ngawon. Ateges Werkudara ugi kelepetan dedosanipun Begawan Durna. Monggo sakmenika sampun dipun priksani sing bener karo sing ala menika menang pundi? Inggih Koko Prabu. Nanging kula suwun maduka tansah ngayomana dhateng kawula Ngamarta. Iya, senika istaken dawuh. Arjuna kula nun paring dawuh. Aja melu-melu ya Dimas, mboten. Kula namung badhe nonton. Kados pundi kabul kawusananipun Koko Prabu. Babar pisan budalna kang padha seba. Pun ngakang kundur ngedaton cecawis uba rampe menawi negari Ngamarta sampun ketingal tentrem Begawan Durna sampun kisah saking negari Ngamarta Yayi Prabu sak kadang-kadang kula kanthi minggah wonten ing Saptawarga namung sendika ndederek Dimas Arjuna kula nun maring dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Janaka Purnagati ning Pananggilan Sanutasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheranken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katingal jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau